tak takoni, takoni nang omah ya ngono. Ayo Bu, mau apa lho gak mudeng aku. Kok ngomong akeh oh ngono. Mampir, ane aku mudeng mampir ngono iku, arep mampir mahku. Rasa bojo mrene omah. Ku ndak dadi curigane wong akeh. Yo kira-kira wong yo mampir ngono kuwi kok. Ayo Mas Pandu, apa mau judule? Sehidup semati. Hidup semati. Nggih. Kanca-kanca jalan ya? Oh, jalan Mbak. Jalan. Pengrapit kuwi jan elok tenan kok. Dalange awan mau iki suarane apik, pinter. Ora ceromoh. Lah jan. Campane apik. Yo, sehidup semati. Yo. Iki garape ndandut apa tayub le? Tayub tulung agungan. Oh iya. Duit ya, karo Pak. Nggih. Monggo. Ngene sih. Sik ya, Du. Nggih, Pak. Gandeng iki ana pepunden sing rawuh. Nggih. Engko sak rambanae. Derek pokoke. Derek, Pak, derek mawon. Mergo iki enek pepunden dalang hebat sing rawuh, Mas Kangko bengi iki rawuh. Nggih. Dhewe tak tunggone nganti rampung kae. Aku yo mbanyol ning ora lucu pas kae. Bengi iki tak lucok-lucokne. Ayo Du, bantu terus ngaturi Mas Kangko. Ya, mumpung kepareng lenggah. Ya, yuk, sehidup semati dados. Alon-alon. Piye, bukane apa? Ya. Besok,